Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal, alhamdulillah kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari, dinten menika dino iki bocah-bocah kepanggih ketemu kalih Miss Rini pembahasan penilaian akhir semester. Alhamdulillah, lari-lari sampun lancar, sampun sae garap soal pas, mugi-mugi nilainipun ugi sae. Nah, kanggih mangke lari-lari mangertos, oh sing tak garap kuwi bener apa salah? Yuk, sakniki dibahas rumiyin soal pas kala wingi, nggih. Soalipun wonten gangsal welas. Menika penilaian akhir semester kebudayaan Jawa kelas tunggal. Menika ingkang sepindah ingkang nomor 1 wonten wacan. Wacan menika bacaan, nggih. Wacan ing ngisor iki kanthi teliti, dibaca dengan teliti. Judule nggih menika ajar nari. Rina seneng nari. Saiki Rina sinau tari kupu. Rina latihan nari ana ing sanggar saben dina Sabtu. Rina nari kanthi lincah lan luwes. Nggih, ajar nari menika artinipun belajar menari. Rina seneng nari. Rina suka menari. Saiki Rina sinau tari kupu. Sekarang Rina belajar tari kupu. Rina latihan nari ana ing sanggar. Rina belajar menari di sanggar. Saben dino Sabtu, setiap hari Sabtu. Rina nari kanthi lincah lan luwes. Rina menari dengan lincah dan luwes, ya. Nggih, lajeng lajengipun wangsulana pitakon ing ngisor iki kanthi menehi tandha silang ana ing huruf A, B utawa C. Nah, niki tambahanipun miturut wacaning dhuwur. Ngaten nggih? Nggih. Nomor 1. Sapa sing seneng nari? A, Rina. B, Rini. C, Roni. Nggih. Miturut ing wacan sing seneng nari nggih menika jawabipun A, Rina. Nggih. Lajeng nomor 2. Rina sinau tari apa? Nah, ana ing wacan dipilih mangke A, tari burung. B, tari gajah. C, tari kupu. Jawabanipun C, tari kupu. Miturut gambar menika nggih, wau. Nggih. Lajeng nomor 3. Ana ngendi Rina latihan nari? Di mana Rina belajar menari? A, sanggar tari. B, sanggar senam. C, sanggar sepak bola. Nggih, wonten ing wacan jawabanipun A, sanggar tari. Nggih. Lajeng nomor 2, nomor 4. Dina apa Rina latihan nari? Hari apa Dina belajar menari? A, dino Jumat. B, dino Sabtu. C, dino Minggu. Jawabane B, dino Sabtu. Sabtu, nggih. Nomor gangsal nomor 5. Rina anggone nari kanthi A, susah. Susah itu sedih. Rina belajar narinya bagaimana? A, susah. Susah itu sedih. B, lincah lan luwes. C, nangis. Mulai nari karo nangis. Jawabane nggih menika B, lincah lan luwes. Sampun Romawi setunggal. Sak menika dilanjut wonten Romawi kalih nggih menika. Romawi kalih weneono garis ana ing gambar lan tulisan sing bener. Dadi bocah-bocah menehi garis diwene garis menika nggih. Menika diwene garis umpaminipun menika nomor 1 gambar apa iki? Dipilih A, piring, potlot, garisan, dipan, ongotan.
menika potlot. Nomor siji menika gambar potlot, kayak garis jret nggih, menika potlot. Lajeng nomor loro, gambar apa iki? Oh, garisan, diwane garis, garisan jret. Lajeng nomor telu, nomor telulas, gambar nopo niki sing di alas kanggo maem? Oh, piring nih, piring warna garis jret. Nggih. Lajeng menika gambar apa sik kanggo ngrauti nek pensile bujel, pensilnya tumpul diraut dengan oh, ongotan mis. Nggih, kasih garis iki jret. Lajeng terakhir menika kanggo bubuk. Lari-lari nek bubuk wonten kamar ngagem oh menika dipan mis jret. Nah, menika paringi garis miturut gambar lan tulisan sing bener. Menika Romawi kalih sampun dipun lanjut sak menika Romawi 3. Romawi 3 nggih menika wangsulana pitakonan ing ngisor iki. Menika nomor iki gambar sandangan padinan ing ngisor iki apa jenenge? Niki jenenge apa? Kayak nek basa Indonesia ini gambarnya gambar apa ya? Nah, menika gambar klambi. Nek basa Indonesia hem ya. Nggih, nek basa Jawa klambi. Lajeng sisih niki sebelahe gambar apa iki? Gambar sruwel. Nggih, sruwel. Lajeng nomor 12, gambar piranti urip ing padinan ing ngisor iki apa jenenge? Menika kanggo nyapu njaba, nyapu ana ing latar jenenge sapu sodo. Nggih, lajeng sak jejere menika kanggo ndeleh sandangan nggih ben rapi, ben resik ora kena bleduk jenengane lemari. Nggih, menika lemari. Lajeng nomor 13, dolanan tradisional neng ngisor iki apa jenenge? Apa nama permainan tradisional ini? Nah, mesti wis pirsa kabeh wis ngerti kabeh. Sing gambar iki jenengane apa bocah-bocah? Dakon. Nggih, dakon pirantine nganggo kaya ngene iki iso nganggo kecik, iso nganggo kerikil, nggih. Lajeng menika wingi bocah-bocah wis diwenehi neng omahmu wis praktek nggih, diputer carane dolanan. Apa jenengane? Etek-etek bambu utawa etek-etek ngoten nggih pareng menika nggih gambaripun kagem di etek-etek-etek-etek ngoten niki pun dibagi kalian misrini nggih. Nggih, lajeng kang nomor terakhir menika oh dereng terakhir tesih 14. Dolanan kuwi nggunakake tembang. Apa jenenge dolanan iki? Gandengan karo kancane karo nyanyi. Nggih, jamuran. Jamuran yo keketok, jamur opo yo keketok, jamur gajih becicih saoro-oro, sirom badik jamur opo. Nggih, menika dadi jenenge dolanan jamuran. Nggih, ana sik dadi ning tengah. Terakhir, nah menika sak terakhir, bocah-bocah kuwi lagi ngopo? Nggih, menika saged jawabanipun saged lagi nabuh gamelan saged, lungguh tertib ugi saged. Nggih, menika monggo mangke sesuai gambar mangke misrini ingkang menilai menawi leres napa mawon menawi sesuai gambar misrini leresaken betul akan ngaten nggih. Nggih, lari-lari menika wau pembahasan soal pas kebudayaan Jawa nomor 1 dumugi gangsal 12 sampun rampung. Mugi-mugi lari-lari bener kabeh nggih. Nggih, leres danten dapat nilai yang bagus lan saged mangertos. Nah, menika sing mesti saged mangertos nggih, saged mangertos pelajaran ingkang mis wucalaken, bisa memperoleh ilmu yang mis ajarkan. Ngaten nggih saking Mis Rini cekap, sugeng sinau malih menawi badhe sinau, menawi badhe napa istirahat nggih. Monggo mugi-mugi kita sedaya tansah sehat. Mis Rini akhiri
pembahasan soal pas dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.